Atikanipun piyanipun kateng kula niki akhirat kirup Ustaz Slamet nggih. Al Ustaz Abdul Wahab nggih. Sampun kandhani madhungo santawis kunjungan sampun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kandhawuh santhungo menika risang pinanten kekalih hakinipun arsa kesang balewis mutansah manggen keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanugrahan putra-putri kang soleh lan salehah. Ugi sinartan rezeki ingkang barokah kathah tirah-tirah. Amin Allahumma. Amin. Ibu ngantuk? Uyah mene kok ngantuk gitu. Wong hawane panase kaya ngene kok. Nggih menika kagem jampi sumuk sawetawis nggih. Penjaran sami arsa dipun sutipuri ngancut kejulan ate guyon manten menika bodho ri arep metal. Ayo dur tuwa kene aja suwi-suwi. Awake dhewe jam 4 kudu main ana blacanan siwalan. Yeah. Ayo dur. Ndang metuwa kene dur. Yeah. Volume Mas nggih dipun pikak. Aja ta ya mesake. Dolan nganti lali yo kewo tanggane. Ra peduli bojomu sing lelerane ngomah durung amarga ora iso tuku beras sarapane. Pai jomo mendase. Ditinggal bojone. Minggat dadi TKW. Jare penake duite. Pai joloro ati. Disirik bojone. Ajarene ora kuat. Ya. Es gendinge tak simpen sik. Nah. Cukup. Iya, Mas, mikir sing ngagem kabel ben mungkel, Mas. Iya. Iki pentolmu kuwi kualik. Pentolmu kuwi kualik. Iya. Oh, wong edan. Pentole iki kualik. Udu kuwi. Lah, kuwi. Tes, tes. Hah? Wis, Bu. Ya Allah Gusti, Mas. Piye? Kripik gedang, kripik telong. Sini edang maton roto. Oke. Ya. Pokoknya niki kewajiban kula gede pun dereke doro kula. Pokoknya pun kurno atekis pun rampung. Ya. Niki nyun sewu kadang besan saking budi. Saking sarwo dadi. Oh sarwo dadi. Iki tanggone koncone awake dhewe. Sopo Mas? Asmane Mbak Dewi Prihastuti. Oh oke. Ya. Okay. Ya. Ibu kaji. Oh, Kaso nggih Bu nggih. Yeah. Dinto ngalor. Oh, iki. Oh, tanggo. Iki daleme ibu-ibu iki cedak candi kae. Cedak candi iki kae, Bu, nggih. Heeh. Oh, ya Allah Gusti, jan makane rupane kok boto. Ya Allah Gusti. Lah kae candine kaya boto kae, Mas. Lah nek
Andi ya kaya boto nih, maksudnya nih bibu ini malah ayu-ayu kok padahal boto. Oh iya ayu-ayu, leru le ngomong. Oh kaya ini ngamur oleh dandan sampai tesok kok mbok alo kaya boto tok. Eh mas, kalau tak uluk salam gitu. Oh iya, lu yang utama. Kalau seneng nek kali Yayu Sarwo dadi ini. Ya Allah ayu-ayu. Iya. Tuwek boto jan, jan. Neng apa? Ya tuwek temenan. Ana sing tuwek ana sing enom. Oh, ana sing enom to? Ana. Masalahe sapa sing enom kok campur sing tuwek? Oh. Lah wong sak rombongan kowe. Oh, sak rombongan ya. Iya. Oke. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nek apa? Kompak. Kompak apane? Lek do meneng wae. Mula pengen ngomong alhamdulillah kan karo nangis. Karo nangis terus ngelus dodo. Nah, iya. Baleni bisa gak? Baleni? Iya. Sarwo dadi nek ora jawab. Oh. Nang apa? Tak batak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wek ngelus dodo meneh ora? Ora. Ora. Top, Mas. Saiki wis kompak ya? Kompak. Alhamdulillah. Lho nek ora kompak yo lingsem kali Ustaz Abdul Somad karo Kyai Slamet to ya? Lah nggih, Kyai Slamet. Sarwo dadi iki mantene kok ayu banget, Mas. Heeh. Ih, jan menis-menis. Kowe tak kandhani. Pripun? Mantene wedoke kaya Mbak Andin. Andin nggon niku apa? Ikatan Cinta. Ikat sinetron. Lah iya. Ikae tukang delok Ikatan Cinta kuwi. Oh iki kabeh kabeh. Angger ana bal-balan bapakne ditendiang. Ha iya, sing penting delok Andin. Kowe ngerti ora? Pripun? Aku nek ning omah iki rayahan remote karo ibune. Rayahan remote. Ya mergane apa? Mergane. Angger ijin nonton Andin ku. Bu, aku mbokno gawekke kopi, Bu. Kok sik to masih apik ngono kuwi. Oh, delok Andin. Iya. Oh, ala. Dadi aku kalah terus. Kalah terus, Mas. Sesuk tak kei remote nang dekku, Mas. Ha ya ora apa, ora cocok to. Ora cocok ya. Niki mantene putri kaya Andin. Heeh. Mantene kakung kaya Mas Al. Aldebaran. Iya. Lah pasangan serasi. Nggih. Nek sing putri kaya Andin, heeh. Sing kakung kaya Al. Ya, nyong ya kaya Al. Ah, percaya aku. Ayo Al. Nek Mas mantan kaya Aldebaran Alfahri. Alfahri. Nek kowe ya Mas Al. Al. Ala kadarnya. Apa Mas? Ala kadarnya. Mosok nyong ala kadarnya. Lah kene dondang ki yo ali sing nganggo angus. Eh aja kondo-kondo. Lah ki maning mburi golek wajange arep nggo apa? Tak dulit-dulit terus tak ngenek-ngenekke Mas. Mulane. Alise blegestrek. Ya Allah, jan ayu banget. Niki sing krias sinten ya, Mas? Sing krias bos e adek asmane Bu Hajah Sulastri. Oh, Bu Kaji Sulastri. Iya. Bojone Jiun. Bojone Pak Kaji. Eh, iya, Kaji Jiun. Iya. Oh, ala ning ndi wonge? Wonge wis pindah. Oh, sak niki ten Karang Talok nggih. Karang Tengah. Karang Tengah. Mergane perias laris. Nggih. Niki domase ya ayu-ayu, Mas. Heeh, jak kenalan mboko siji. Jiro Lupat. Ha, sing ndi sih? Sing arep mbok jak kenalan. Wis sing kaya krucil kuwi mrene. Padake krucil to. Mrene. Maju kene, Nduk. Ya Allah, jan bocah kok. Wah, jan. Namanya siapa? Al. Sapa? Mosok iki Al. Nah, nyong Al. Nah. Iki yo Al. Mosok, Mas. Lho wedok kok Al. Berarti iki bintang sinetron kabeh, Mas. Waduh. Sampeyan jenenge Al. Al sapa, Nduk? Nek iki Aldebaran. Nah. Nyong mau apa, Mas? Ala kadarnya. Ala kadarnya. Nek iki? Lambo. Takonono. Alama. Alama kecil amat. Iya, itu wong Arab kok, Mas. Iya. Mbokmu namanya siapa? Ibumu. Sapa? Mbokne jenenge Susi. Susi sing miliki iki. Wene-wene. Iya. Oh, mbokmu Susi. Asli kene? Hah? Yakin? Enggak, maksudnya tinggalnya di sini. Cipit ya. Oh, Mak Susi. Heeh. Oh, sing bokonge gedhe banget kamu ya. Ya. Wah, Allah. Eh, kene aja horor. Wah. Lah kene masalah bokong dibahas ning dhuwur iki lho. Lah nyong mau takon gaweke kopi to, Mas. Heeh. Kopine Mas Rasido, Mas. Lah kenapa keringguan bokongku? Oh, ya, Mas. Aduh. Ono kopi kok kelungguhan bokong. Lah temenan kuwi si Susi sing miliki dhewe mau. Wes rene engko ndak aku ra gawe kopi mana. Ha syukur. Ya Allah, jan. Nah, genti sing kena. Kae sing kaya triplek rene. Lho kok iso kaya triplek iki? Ah tipis banget, Mas. Ayo mengko nek wis mancine ra yo metu.
metu dhewe. Oh iso megar dhewe, Mas. Iya. Oh, alah sori. Iki durung iki. Iya. Iki urung. Urung. Oh, namanya siapa, Nduk? Sika. Oh. Siapa? Wasito. Kupingmu bosok. Oh, bosok, Mas. Lah apa kowe jek aku saka ngene wae krungu, kowe ning kono ora krungu. Sopo? Cika. Cika. Jenengmu Cika apa? Iya. Cika kok wae. Lah iya aku pengen sing bosok. Oh iya. Cika. Cika asli mana? Cirebon. Tinggalnya Cirebon. Mama asli mana? Asli sini kan? Ngertinya. Nek tak kandhani. Ha. Basa Cirebon karo kene iki beda. Apa iya? Basa aduh Mas. Kena iki jan ya Allah Gusti. Eh ngantri. Nek ning kene kuwi sego. Sego. Ning kono kuwi sega. Oh, nganggo. Ya ndak ya. Apa? Ora ana sego ning kono. Anane sega. Anane segak Cirebon iki. Ya. Dadi oh. Ning kono kuwi mburine sarwa A. A. Nek ning kene O. Oh. Oh. Saiki kowe tak jak lama-lama tukar kawruh. Aku tak dadi wong Cirebon. Cirebon. Kowe dadi wong kene. Kene. Ya. Dasare nyowong kene kok, Mas. Kuncine mburine O. O. Ya. Pokoke apa-apa nganggo O ya. Ya. Oke. Okay. Bisa oh. Ya? Bisa, bisa. Bisa. Heeh. Ah. Nek ning Cirebon iki segane kene? Sego. Oh iya. Nek ning Cirebon kuwi tiba nang kene? Tiba. Oh iya ya. Apa ya? Mau gampang. Nek ning Cirebon iki kelapa nang kene? Klopo. Oh iya. Nek ning Cirebon iki bal nang kene? Nang kene bol. Kok isane bol iki piye? Eh Mas, ha? Nek bal ya tetep bal. Oh ngono. Ora masa. Nek bal jek uto. Jek uto. Lah nek ning Cirebon iki camat nang kene? Comot. Eh. Camat ya camat. Oh, camat jek uto. Jek uto. Saiki ganti kalimat rada dawa sithik. Ah sing dawa wae. Ya, iso. Iso. Ha, iso. Kelapa. Kelapa. Tiba. Tiba. Kontal. Kontal. Ya, basa kene apa? Basa kene. Heeh. Kok nganggo o ya? Ya. Gampang. Ya, coba. Kelapa tiba kontal. Ah. Yakin? Ya. Kelapa tiba kontal. Ah. Klopo tiba kon. Muni ya, lah kok mandek iki piye? Eh, muni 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 muni. Ya. Klopo? Heeh. Tiba. Heeh. Kon. Muni ya, muni ya. Hah? Muni. Kontol-kontol. Ngarang. Iki sapa sing muni? Kontal kok kon-kon. Peror tem. Iki ciki-ciki. Sing muni kuwi cika kuwi. Oh. Wis ciki muni. Lah. Oh, basane kono kaya kuwi ya. Ngarang kuwi. Ayo, ora ono Mas. Ora ono. Kontal ya kontal. Ngono. Wis jajal sampean wis. Oh, ya wis, kelapa tiba kontal ya. Jajal nek bosone kene apa? Nganggo o ya. Nganggo o. Awas kowe, awas. Tak bales kowe. Ora apa-apa. Kelapa? Kelapa? Tiba? Tiba? Kontal. Mencolot. Mas, yeah. Kontal. Heh, tak tutur iki nek misale ono wit kelapa ngono ya. Kelapa. Kelapa sing ndhuwur tiba ngono kuwi. Mencolot ora? Menculat. Lah iya. Kelapa tiba kontal, kelapa tiba mencolot. Lah iya. Mangel. Masa wong kontal kok dadi mencolot. Aku iki ya akale kurang. Oh, wis menono. Wis kana. Wis kripik gedang kripik telu. Sithik edang latan rata. Kula tak pamit bar niki acara tumplek. Tumplek konser. Nggih, rampung bar niki. Awake dhewe mlayu ning blajanan siwalan. Mlayu ning etan ado ae, Mas. Ya, Ndoro badhe nyun pamit, Ndoro. Volume Mas, operator menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh soleh kakek. Amin. Aja do padukon. Sing rukun rukun mawon nggih, ngaten mawon. Ya. Ya Allah. Yes. Aku tak ngejak si sapa? Triplek. Cika. Ah, Cika. Jenenge iki Cika. Cika Triplek. Ya. Ya kita pulang. Wis kana. Wis kana, Nduk. Jan kaya pinang dibelah dua. Oh iya, kaya bendoro kare ingon-ingone. Alah, mosok ro ingon-ingon. Yo kita pulang dulu ya. Eh, bos jan. Oh, biayaan ra karuan. Keserimpet ya, Mas. Lah iya. Eh, gampang. Iki sik kelas di SMP, Mas. Oh, ngono. Diapusi sik ngerti gampang iki. Oh iya. Tak kene dhuwit. Arep mbok kene dhuwit. Ya. Kowe gawe dhuwit. Yo wo. Pira? 1000. Isi-isi ini gue ngisir-ngisir ke aku jajal ya Mas lu gue ngisir-ngisir piayi suge-suge udah saya upamer-pamer ke nanti wongkur kaya sarwa dati sarwa dati ngapusi oh, eh duitnya gak ada sewu lah duitnya ya Mas. Oh iya wes cakak ya ah dicoba Cika, kamu mau gak seri Allah ya maka ya ada sewu gue apa kurang gelem Mas ayo kena sengaja ini
Sisi gelem ra sewu. Mah. Oh Allah. Eh takon ono, jaluke pina? Mintanya berapa? 1000. Heeh. Ya Allah. Lah ya kok duwe apa ora? Ora duwe, Mas. Lah ora duwe kok tawa. Jaluk 1000. Lah ya piye carane? 1000 temenan. Heeh. 1000 jaluk Susi kae. Oke. Lah wong kowe sing tawa malah kok jaluk bok. Siap. Adik-adik bantu ya. Yo. Bim salah bim jadi apa? Wok wok wok. Prok prok prok. Ya. Baleni. Nah. Bim salah bim jadi apa? Ah. Oke, lihat aja kedep. Ayo, dibantu doa. Hi, kosong. Ya. Oke. Ya. 1000 dadi 1000. Ya. Anake Susi melu aku. Ya wis, ora apa-apa, anggere 1000 tenang. Oke. Delok aja kedep. Yo. Oke. Ya. Oke. Ya. Oke, tadi mintanya berapa? 100.000. Yakin? Ya. Delok aja kedep iki dadi piro? Iya, delok tak buka. Ya, buka. Nah, iya, tepuk tangane pundi adik-adik? Iya, pinter. Ayo. Ah, adik-adik. Ya. Sopo gelem 1000 ngacung? Ngacung. Ulah, alah alah akeh. Sing ngacung. Sing ngacung semene akeh duite mung siji. Wah. Ayo. Gelem 1000. Ah. Gelem 1000. Gelem. Oke, sopo gelem? Iya, 1, 2. Ayo. Coba gelem. Iya, ayo cepet. Iya. Cika iki lho panceno. Mas. Hah? Kau wong Cirebon moto duiten. Lah wong kowe mbok tawake ya lho. Lah urus 1000 langsung direbut to, Tok. Ya Allah. Lah serap apa-apa? Wedangku di wedangku. Kowe nggo wedang ning ngarepmu ku lho. Ndi, Mas? Lah kuwi. Oh, lah iki. Lali aku. Iya. Oke, nah tangan dhisik, Mas. Yes, ngono. Oh, gak gelak dhewe. Ora tawa. Lumayan. Iya. Niki teh botol, Mas. Ya. Niki nek dijengkengke mili, Pra. Oh, jenenge banyu arep disuntak mesti mili. Yakin? Oh, yakin 100%. Nek sulapan ora mili. Ah, coba tak tonton. Lihat aja kedep, nggih. Heeh. Bim salah bim. Jengking ora mili. Coba. Lihat. Ya. Bim salah bim. Ya. Jengking ora mili. Ya. Jerat. Ora mili piye? Eh, iki bathuke padha teles. Apa, Mas? Iki bathuke padha teles kabeh. Jare ora mili. Bocor, Mas. Bocor piye iki botolmu iki kaleng wis? Oh. Oh. Apa mili, Mas? Lah iki apa? Wong mau mung tak cerot iki. Kurang ajar iki. Mas. Iki iki lho, kesirat kabeh. Lah kok mili, Mas? Lah iya. Waduh siloko, Mas. Lah nek jarine dijengkengke ra mili. Oh. Botole. Iya. Gampang. Nah. Dibalik ra mili ya. Iya. Lihat aja kedep. Heeh, ah, coba. Wong wira desa iki pinter-pinter delok. Alah, dibuktekke sik aja sumbar. Bim salah bim. Ya. Dibalik ora mili. Coba. Balik. Ah sing kentir iki kowe kok kentir. Lah nek ngisore mbok tadahi kok kan mili. Terus piye? Tanganmu sing ngisor iki culno. Cul kene. Iya. Apa tangannya mana adik-adik? Iya. Wah. Jan gila iki tenan. Iya. Mas. Hah? Iki teh botol warnane napa? Coklat. Coklat. Iya. Niki sanggo buktekke, Mas. Buktekke apa? Bahwa manten putri sik perawan temenan, Mas. Oh ngono? Ya. Carane piye? Nek iso dadi putih bening? Heeh. Manten putri berarti sik suci sik perawan, Mas. Temenan? Yakin? Tenang ora apa sih? Tenan. Oh, saiki dicoba. Coba ya, Mas ya. Iya. Sik Mas. Apa ya? Mantene lanang deg-degan. Kurang ajar. Eh, Bro. Heeh. Santai wae. Ya. Nek jenengan urung tau. Eh. Piye apa? Ulu ki apa? Takon sing kudung ping kuwi. Oh ngedian. Nih lihat. Ya. Yuk. Eh, kene. Rene kamu. Siapa? Parutan kelopo. Isone parutan. Pegangi. Heeh. Iki dadekke bening ya. Heeh. Engko ora dadi bening kowe gantemi wong sak mene iki. Tutup atas bawah. Ya, tutup atas bawah. Dadi pening? Heeh. Manten putri sik prawan. Ya. Nek ra cucuk lampanyong rawani iki, Mas. Ya, percaya aku. Ya. Balik. Balik. Cet lagi. Terus. Cet angkat. Angkat ke atas. Tepuk tangane putri Bapak Ibu. Wah. Pinter e. Dadi pening, Mas. Ya iya. Ya. Kowe ora ngerti to? Pripun? Barangke botol iki dadi bening. Dadi bening. Mas manten kene mburi mau ngene iki. Ya, sing kae. Sopo? Kae. Manten lanang. Saking senenge. Saking senenge. Iya. Mas. Ya. Ya Allah. Merdeka. Ora sido deg-degan. Ora sido
deket kan. Tak ajari lho. Dijengkengke ra mili. Kayak gini tutup ya. Set, balik, set. Bim salah bim diculke alon-alon. Aja kesusu ndak tutupe copot ya. Bim salah bim cul ora mili. Paham ya? Sing alon banget. Yo pegang. Aja kesusu. Set, tutup. Maju rene, Mas. Maju rene. Maju. Maju. Hop. Tutup set. Balik. Set. 1 2 3 angkat. Gitu kan. Sing alon, alon. Mas, tutupe ilang. Syukur. Walah. Iki gampang nih kayak gini. Nah, balani. Sing alon banget. Nah, ngono. Ya pegang. Alon-alon. Yo maju kene. Set. Balik. Set. 1 2 3 angkat. Iki ora iso. Mas. Hah? Iki goblok. Oh, ala wis ora usah. Ya. Eh, iki meneh kene. Cekli. Ngapa kuwi? Cek, hop, meneh wae. Hop. Kene. Sini, Dok. Nah. Duduk, Dok. Ya. Nah. Hop. Nah. Terus? Oke. Dok. Aku minta tolong, Dok. Ini pegangi. Ya. Nah. Kene iki di kidil kidil kidil. Iki ben cepet garing wong iki. Ha iya. Oh, ngono ya. Ben cempriwing. Oh iya. Ayo, Nak. Dikidil kidil dah. Penak wae ora. Brengek. Mas. Hah? Dawa banget. Dawa. Lah bocah cilik kok dawa. Lah bar iki pasti. Oh ngono ya. Delok ya tau. Coba diukur dawane sepiro. Ya. Teng odang-kadang. Ya. Lendeng isi kapuk. Ya. Lekmu nek metendeng sepiro po. Oh, menawa slet. Oh, jleb. Oh, obah. Cilik nek dawa. Lah iki, Mas. Ya Allah. Waduh. Kandul-kandul. Lah iya. Eh, Dok. Tangan satunya pegang kayak gini, Dok. Dul kagak ada, yo. 1 2 3 Dul. Bare ditemok turu. Iyalah, ya Allah Gusti. Wis wae. Ya, keripik gedang keripik telo sithik edang wonten. Maju, maju, maju. Ya, baris di depan semua. Baris. Baris kabeh. Jejer, berbajar, jejer, jejer. Dowo. Baris, baris. Bisa baris-baris ya? Bisa. Kita pamitan sama tamu, mari kita tumplek punjen. Ya. Wis rasa kesuwen. Siap gerak. Siap. Pada para tamu, hormat gerak. Hormat. Ayo, hormat. Hormat. Bisa hormat aja untune. Wong iki guyu kok malah piye. Oh, wong hormat kok. Ya. Terus gerak. Tegak. Madep mrono gerak. Goblok. Adap kiri gerak ngono kowe ngisi-ngisi aku kowe. Adap kiri. Heeh, dijak ado-ado tekan kene kok ngisi-ngisi kowe. Salah ya, Mas. Kok ora tau sekolah, Mas. Lali ya, Mas. Iya. Baleni gerak. Oh. Wes, ajur. Baleni iki ulangi goblok kowe. Sik goblok kowe. Aku ya. Iya. Oh, goblok. Ya. Istirahat di tempat gerak. Istirahat. Tangane ditaleni ning mburi sing keceng. Nah. Ora entuk drenges. Iki pimpinane galak. Iya, iya. Iki pentol korek iki. Perhatian. Ya. Sopo sih itu di 1000 mau ngacung? Ngacung. Oke, kasih lihat sama Bapak Ibu yang ada di sini, monggo ya. Dibuka di terawang diraba. Ah, dadi 1000 meneh ora? Dadi 1000 meneh ora itu duit asli Bapak Ibu. Jajal diteliti duit palsu apa asli? Ya, monggo pirsani bapak-bapak ibu-ibu, ya. Itu duit asli apa palsu enggak dijualin nyong ngapusi, ya. Ya. Itu duitnya. Ya. Asli apa palsu, Dok? Palsu, Mbak Cika? Asli. Itu ya. Merah apa biru? Merah. 1000 apa 1000? Yakin kayak gini, ya. Ini ada benang pengamannya enggak ini? Nah. Ada enggak? Di terawang. Ini loh, ini loh. Nah, ada enggak? Ada kan? Benang pengamannya ora? Asli. Oke, okay. Bapak-bapak ibu-ibu, ini ya. Asli nggih. Nah. Oke, okay. Asli nggih. Utuh nggih. Dan utuh masih punya saya nggih. Nggih. Coba yang ini aja. Lagi mau? Orang siu tuh. Oh, mas tawa ke. Oh, so papa saya ke jalur 100. Orang apa mengenai perawan? Nah, perawan? Iya. Galak kok gue. Siap gerak. Siap. Eh, kowe sikat WC. Kok sikat WC? Saya. Oh iya. Madu Brono. Ah. Salim ro bapak ibu. Salim bapak ibu. Terus mrene salim ro pengantin. Ah. Mrene salim ro bapak ibu. Ah. Mrene terus mudun. Terus Brono. Gerak. Apa kowe? Apa kowe? Cepet. Oh, baik cepet ya, Mas. Nah, tadi ngomong kon salim ngono ra wis kepubeng kebat nyamuk. Lanjutnya. Terus urut. Mas, aku melu salaman baik, Mas. Oh iya. Wis kana, salaman.
Kelakuan kurang ajar. Wes. Wes kono karepmu karepmu. Awak edan kurang ajar. Ayo. Rai diobrok-obrok ra karuan iki. Oh, ais. Mandap le, mandap. Mandap re. Ayo mandap. Turun, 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 turun. Nah, ya. Wes kono. Heeh. Oke, tepuk tangannya Bu Tri Bapak Ibu. Oke, Pak Tudun. Mari ke penjari pun Mas Agus Irwanto saking Kelatah Wirodisa. Dene sajeng menika badhe pun sampeyan dipancara temlak panjenengan Mbak Uci pundi nggih? Monggo Mbak. Nggih, mriki dipun kuratin sen arum yen nggih. Kapurwakan